Nengki. Alah. Sama kamu. Asen. Sokok bom. Ayo. Jadi mulai yo satu. Bingung yo ternyata jebok ngono. Piye nih? Sekarang nang sapa? Walah. Mbok sobrok ngono kok malah Mencelat aku nganu. nyamplok. Wis kena ya. Berarti ya ndek wis kemer. Jadi nek surat kewer-kewer ngene. Kuwi kok ngene lho, Ro, nek mlayu rono rasa dibelet nang dipentong. Nek rono lho manjing. Wis kok wong itu. Siap-siap dipentong kok ya. Di. Mas. Gila. Nginceng kondimu nih. Ketak porai. Ading itu karena jocok kok. Saya kono lek rasa. Ya, aku tambah medimu ya Allah. Aku bingung. Ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim. Aku lagi nganumu ya Allah. Astagfirullahaladzim. Zen. Ya Allah Gusti. Ya Allah nih kan gue ke aku nih. Aku mlebu pawane lipah. Ya Allah. Aku gak wedi aku. Kuwi lho, sandekne nek lagi kelem. Ya, sandekno. Isa-isane ya mu. Aku ki batene ngene aku kok dirubung sampe. Aku ora bahaya dalam bahaya ki. Mu aku ngene ndredeg iki. Astagfirullahaladzim. Lek kejumono lek. Sampe iki gudune aku terus mau ya mesti wong to sih. Mirasen. Aku dodok lorok. Lek lan nendi nek selira, guys. Digoleki Kang Sol iki nek lan kene kok rene. Wis selira sak wong kabeh. Selira. Kuwi lho kok nek dibetati sam dadi sak bola wae. Tau bayar. Gede yo. Kok pangan? Pangan Pak Hari. Kok ya tuh ya? Ngene nek sitok ya. Kene rasane. Nek cuci kan tukang. Balik rono naik. Sobrok kok ngono kan. Aku dalam bahaya. Ini kan kecewanya nih. Aku yang mencolot kayak kemarinnya. Tri. Aku dalam bahaya. Kenapa? Oke, ambil ini kenapa? Aku bilang gak nginceng imu Mbak Sam. Mulane rasa nginceng gawe. Ini kayak nginceng ngene. Dah terus. Kayak mau video aku paling baca yo mu. Ini kok sama video kok sak Multi aku. Nah, ini kan dek kamu. Enggak gagal lah. Ini. Ini lagi ya. Aduh. Wah, lah ya. Mak kok aku nganu mesti neh. Jen. Jen. Langsung dicuci njok. Barang ketok ndase. Boten kok bangku Mas iki. Oh, juga bener. Oh, juga bener ora nabrak kamar besar. Enggak sabrak, sudah 3 Jen, kok jorono Jen kok nek nyokot Jen. Iya.
Wis aku itu doro nek ane ya mau delok. Rame tenan guys. Aku tadi aku wis sebentar ngomong Pak Saroe. Walah. Metu. Lah tapi lek gak ngomong enak salikin. Oh, yang baru nek wong urip kok. Gono ben nek wong urip kare. Kita. Duh, iya enek. Enek. Enek ning kono. Enek. Tak guys, ya Allah. Rono rene. Mamet tawang ah. Ide, tadi kono nang bedel. Kalau mangan. Ini wesan di Pak Lipa ke rotot mas dek. Mah, gak wani. Wes kodang anu mencolot. Malah ya. Tapi dicawel. Wes kena guys. Kena guys. Walah. Aku iso mlayu ae. Walah, lah yo. Amene apa amene ra kabeh guys. Walah. Aduh. Tabur. Pulau, kuncang. Aku sih tukang kelomlo. Ye. Tukang kasih bro. Lah bruke congker ping. Bruke urusane iki. Alah ya. Ping anu, apa jenenge digawe terus nanti teko mah ngono. Geret. Guys, ki enek uwet srikaya ning nggenku, guys. Lah, ki mang aku ndemek iki, guys, ternyata iki lho enggak wis mateng. Iki ki atus. Atus banget iki, guys, ya. Aduh. Atus iki, guys. Iya. Walah, atus. Iya atus. Guys. Iki sing wis mateng dek mang. Ya Allah, astagfirullahalazim. Ya guys, mateng guys, tapi enek iki serbuke kalau enek gini. Walah enak iki. Hah? Aku ngunduh iki lho. Entuk sitok lumayan Lumayan lek iki. Untuk siji lo lumayan. Jelek ta? Lek entuk kondi? Lek entuk kondi? Aku denane entuk ning klo jambuku lek. Kuwi no, Abang. Anak wae apa ora tak deloke jajal. Denane entuk loro aku. Kandeng dapure Mbak Hani, guys. Delok, guys. Oke, anak gudi lek. Walah. Walah entuk naki anak gede siji iki. Gak enek sing ngeroh, aku sing ngeroh, guys. Tak jibuke ya, guys ya. Dapure Mbak Hani tak delok ning dapure Mbak Hani sik. Wonge gak enek. Turu paling Mbak Hani. Guys. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Apa lagi lek? Ora bisa kaget
lihat aku guys, refleks. Ya wong anak koyo unrei. Yang sering. Besok aja matang ki. Atas. Atas. Kurang. Apa bagus? Tuh. Mana kak aku ya? Aku tidak mana? Aku tidak emang guys, oh ya Allah belah busir aku. Mari aku ki nek mergawe men panasan guys, ngarepe ku lho. Aspalan pasak dadine ki gelang. Ini guys. Boleh ki wis dadi preng-prengan lho. Anek bunge neh guys. Tuh kira bung. Ya, iki si anak bunge yang gue iki. Oh, cek anak bung. Bapake ya. Kayu enek bung neh guys. Ya mang ceritanya ki enek seliro guys nang ngene Mbak Lipah. Terus dicipuk. Oh, bagus ya. Wis guys, cukup sekian konten kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam